Aluma nazala. Utawi iki bab nerangno kawitane ayat to kawitane wahyu nazala kang tumurun apa wahyu to apa surat. Ukhtulifat dan khilafna apa fi awwalima. Ukhtulifat dan khilafna apa fi awwalima ing dalam kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma minal Qur'ani sanging Qur'an ala aqwal ning atase pira-pira pendapat. Al-qaulul awwal utai pendapat sing pertama wa huwa ta al-qaulul awwal iku as-sahihu sing sahih. Utawi awalu manazala iku iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa hadza utawi iki iku sabitun tetep enggak bener ini. Wa hadza utawi iki iku sabitun tetep fi sahihaini ing dalam Bukhari Muslim wa irimalan liyane Bukhari Muslim. Fa'an Aisyah tamangka kacritakna saking Aisyah radhiyallahu anha qalat sak temene Sayyidah Aisyah iku qalat dawuh sapa Sayyidah Aisyah dawuh awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi ar-ru'ya as-shalihah. Awwalu ma te kawitane perkara budi'a kang den kawiti bihi lan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi saking wahyu iku ar-ru'ya pengimpen as-shalihata ing awwalu ma budi'a bihi ar-ru'ya pengimpen as-shalihatu kang shalihah kang apik pengimpen finomi ing dalam sare. Fakana mengko ana apa sa'an niku layara utawa fakana mengko ana sapa Kanjeng Nabi ku layara rangipi sapa Nabi ru'yan ing pengimpen ila jaat kecuali teka apa ar-ru'ya misla falaki subhi khali persis kaya jumlorote subuh utawa padange subuh. Semua hubiba mengko nuli disenengno ilahi maring Nabi apa al-khala'u penyepi. Wa kana lan ana sapa nabi yakhlu nyepi sapa nabi bi ghairi khira ana ing buwa khira utawa bi ghairi khira ing ana ing buwa khira. Fayatahannatsu mongko ngibadah sapa nabi fihi fil khira. Wa wa ta'atahannus wa ta'budu iku ibadah allaya liya ing pira-pira wengi dawatil adadi kang duweni hitungan. Dawatil adadi kang duweni hitungan. Qabla ayan si asdirnge ento bali sapa nabi ila ahli maring keluargane nabi wa yatazawwada lan sangu sapa nabi lidzalika tahannus sumayarji mongko di bali sapa nabi sing sampean waca rafa ya kena nasab ya kena rafa berarti gawe istinaf na ataf ya ataf teng ayan sian bali ila Khadijah tamane Khadijah fa tazawwadu mongko sangu sapa nabi limisliha maring sepadane iki limisliha limisli dzalika layali hatta ja'asi kateko ing nabi apa al haqu kebenaran haqu manane wahyu wa halite nabi fi ghairi khira iku ana ing gua khira. Faja'a mengko teka ing nabi sapa al malaku malaikat faqala mengko dawuh sapa al malak ikra. Qala dawuh sapa nabi ma ana biqari'in ma ana ora ana sapa ingsun iku biqari'in kelan wong sing iso maca qol fa akhadani. Mongko nyekeli sapa malak ning ingsun faghatta mongko ngrungkepi sapa malak ning ingsun. Hatta balaga sigo numekakno sapa malak mini ingsun al jahda ing kangelan. Wonten sing maca al juhda ing kerepotan. Suma arsala mongko nuli nglepas sapa malak ning ingsun faqala ikra qala ma ana biqari'in fa akhudha mongko ngalap sapa malak ning ingsun faghattani mongko ngrekepi sapa malak ning ingsun asaniyata ing ambal sing kedua hatta balago sehingga numekakno sapa malaikat mini sa ingsun aljahda ing kerepotan wonten kiai sing maca hatta balago sehingga tumeka mini sa ingsun apa aljahdu kerepotan sami nggih suma arsalani mongko nuli nglepas sapa malaikat ning ingsun faqala ikra faqala ma ana biqari'in fa akhadani faghattani asalisa summa arsalani faqala iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram wa fi ba'di riwayati lan iku tetep ing sebagiane pira-pira riwayat hatta balagha ma'lam ya'lam al hadits bituli aytam mimil hadits bituli tegese nyempurnakno sira al hadits ya hadis bitulihi kelawan dawane hadis al qaulu tsani utai pendapat sing kaping pindho. Pendapat sing kedua ngene awalu manazala iku ya ayyuhal muddatsir. Ngene iku ya ayyuhal muddatsir. Faqat rawa mongko teman-teman riwayat sapa Syekhoni Bukhari Muslim an Abi Salam bin Abdurrahman qol sa'altu Jabir bin Abdillah ayul Qur'ani unzila qablu qala ya ayyuhal muddatsir qultu aw iqra bismi rabbik qala uhadditsukum. Nyritakno hadis sing sing sira kabeh mahaddatsana Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala inni jawartu bihira. Ini saat temen ingsun jawartu iku manggon ingsun fi khira ana ing khira falamma qadaitu monggo semangsane nyelesekno ingsun jiwari ing nyepi ingsun to manggon ingsun nazal tu mongko medun ingsun fastabton tu mongko mengisor ingsun manane dadi batonah napa nggih medun ingsun ngeduni alwadia ing jurang
Fanadzor tu mengko ningali ingsun amami ing arah ngarep ingsun wa khalfi lan arah mburi ingsun wa an yamini wa shimali lan saking arah kanan lan arah wetan arah kiwa. Semanadzor tu mengko nuli ningali ingsun ila sama maring langit faidan mengko nalika nadzor huwa utawi langit utawa huwa utiman fis sama yakni Jibril. Fa akhadatni mongko ngalap ning ingsun apa rotfatun kekagetan fa ataitu Khadijah fa amarat hum. Fa'ata itu mongko nekane ingsun Khadijah ta ing Khadijah fa amartuhum. Mongko merintahno ingsun hum ing Khadijah sak bismil ahli. Sampai ngaji nahwu wis, sampe goblok kok wis. Fa amartuhum mongko merintahno ingsun hum ing Khadijah bismil ahli fadatsaruni mongko ngemuli sapa Khadijah wa bismil ahli ning ingsun fanzal wa ya ilal mutaffir kum fangju. Iki mun bener iki. Kula terangaken nggih, kula terangno nahwu sekedhap. Dados dalam bahasa Arab itu normale itu ya Khadijatu zammilini napa? Zammilini. Kados normale kan ya Zainabu idribi napa? Unsuri. Kalau balen malih normale nak khitab pada muannas kan napa? Unsuri napa? Idribi, kumi, kuni kan. Tapi dalam bahasa Arab itu istimalnya tidak mesti seperti itu. Khadijah itu istri. Kalau istri itu namanya ahlun, apa? Ahlun. Sehingga di semua riwayat itu memang Nabi ketika ketakutan itu dawe teng Khadijah wahdaha. Padahal hanya siapa? Khadijah wahdaha. Itu dawe zammiluni. Zammiluni pakai khitab jamak ghaib apa jamak mudzakkar. Semua riwayat seperti kalimatnya zammiluni zammil. Padahal mukhatabnya hanya satu Khadijah. Apa? Satu Khadijah. Itu cara mentakwil apa? Khadijah satu orang, satu istri itu disebut ahlun. Ahlun itu keluarga. Sehingga dengan atas nama ahlu sah dikatakan apa? Jama'. Jadi zammiluni zammiluni atau di sini diredaksekno napa fa amartuhum napa fa ataitu Khadijah fa amartuhum. Normalnya kan fa amar tuha, tapi di sini napa? Fa amartuhum. Jadi itu sah dalam istimalul Arab napa? Istimalul Arab. Jadi tidak sah cara nahwu, tapi sah secara istimalul Arab. Makanya di semua riwayat Nabi nak ndongakno mayit wedok ya Allahumma firlahu afi wa fa'anhu. Tapi ora usah mbok tiru, darane reso bahasa Arab. Jadi kadang ya repot. Ngene kula niku wedi wong goblok, kok nang pinter. Ajane sah dadi mayit wedok lah iku ajane sah wa firlahu wa afi wa fa'anhu. Niku masyhur ning kalangan ulama. Tapi ra masyhur kalangan sing latihan dadi ulama karena itu memang nak ulama latihan mesti itu masalah. Karena sing wis profesional niku enggak masalah karena mayit itu bismis syakhsi. Saya ulang lagi, mayit itu bismis syakhsi itu bisa hu. Jadi Allah maghfir lahu ay li hadzas syakhsi. Terus syakhsun itu yasmalu dzakar wal unsa. Jadi bulat. Bulatnya apa? Mayit itu jenis syakhsun apa? Lah syakhsun itu bisa untuk lelaki, bisa untuk perempuan atau pakai man. Mayit itu kan man itu bisa lelaki, bisa perempuan, bisa mufrad, bisa jamak, bisa tasniyah. Sebab itu di Quran itu biasa seperti itu zigzag. Misalnya innalladzina amanu pakai apa? Dhamir jamak mudzakkar. Terus walladzina innalladzina amanu walladzina hadu. Terus wanasara. Terus wasofiin man amana kan pakai mufrad ghaib man amana. Terus wa amila sholihan masih pakai mufrad ghaib tapi setelah itu falahum. Jadi harusnya kan cara kowe ngelatihan dadi wong alim kan man amanu wa amilu terus falahum, tapi itu enggak man amana mufrad ghaib wa amila mufrad ghaib terus falahum. Apa? Itu cara nganalisis gimana ketika amana itu di Jalalain kan ada. Nah, kira roh ya pancen ra tau maca. Atau maca bar lali biasa. Itu di Jalalain sama siapa takbirnya? Ru'iyya fi amana lafdzuman wa fi falahum makna. Biasanya gitu di semua tafsir. Di semua tafsir mesti keterangannya seperti ini. Ru'iyya den reksa fi amana ing dalam lafat amana apa lafdzuman lafate man. Nah, kalau lafat man secara lafat mufrad
Mudzakkar. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut falyukrim jarahu. Itu man amanah siapa saja apa satu orang? Siapa saja. Tapi domirnya pakai mufrad ghaib karena man itu bisa mufrad, mudzakkar, tasniyah, jamak. Tapi terusannya ayat kok falahum ajruhum. Apa? Falahum bukan falahu ajruhu karena apa? Secara makna man itu jamak. Makanya ketika lafadz man diredaksikan jamak itu namanya apa? Riayatul makna. Ketika diredaksikan mufrad ghaib riayatul lafzi. Paham ya? Dan itu di Quran dizigzag seperti itu. Misalnya masalah riba, waman ada fayan taqimu wahu mina. Waman ada. Tapi sebelumnya wadaru ma baqiya minar riba. Itu sebelumnya mufrad apa khitabnya ke jamak. Sebenarnya ngaji nahwu sing khatam. Lagi latihan ngaji nahwu sono kiai mayite wedok menawa wafir lahu ora iso ngaji. Iku malah sing wis ngliwati ngaji. Jadi kemungkinane loro, banget alime utawa banget bodhone iku tok. Dadi nek ana mayit wedok didongakno wafir lahu wa afi wa kemungkinane banget alime wis ngliwati hahu tadi. Ya ana sing mudin saking ora tau ngajine berhubung ning bukune ku ha mek hu diwaca maghfir lahu ha. Wa afihi ha. Wa'fu anhu ha. Karo dene sing nyetak kurang penggawean dadi. Akhire ha hu ha gak jelas. Sajane iku sing muni hu iku kemungkinane loro tok. Kayak wong jadab lho, wong salat saenake kemungkinane ya loro, banget gobloke. Utawa banget brontone pangeran nganti ra terkontrol secara fikih. Kemungkinane loro tok iku. Nek agak goblok ya jadab isi ku tok. Lah apike husnudzon ae, anggap ae sing salate rapati pas iku jadab. Ya husnudzon tapi rada maksa, mergo raine ra meyakinkan. Kok nak jadab ku ono haibah, ono napa? Kok nate wong salat ku rapati bener, cara fikih rapati. Tapi haibah luar biasa. Ya jadab tenan. Bareng ra ono haibah wibawa ana napa? Ana aurane lah napa? Kuwi nate ra wong salat, iku saenake dhewe. Ana haibah ya pancen jadab tenan. Ana sing ora ana haibah blas, jebule goblok tenan, kemungkinane loro. Tapi nak pantese santri mriki kan yo faktore jadab dadi keren apa? Nabi nate salat ujug-ujug mlaku mengarep. Iku cara fikih mboten sah, mergo ana wasbah, ana napa? Wasbah itu menculot, kan yang membatalkan sholat itu dua dalam gerakan, 3 kali berturut-turut, atau satu tapi fahisha, kayak mencolot. Nabi pernah sholat ujug-ujug mencolot mengarep. Terus setelah itu lama-lama ujug-ujug mundur mendadak. Masyhur di riwayat. Aku muni masyhur ben kowe kaya-kaya wis pinter, masyhur terkenal. Terkenal ora krungu ya kebangetan. Setelah sholat beliau ngendikan, saya tidak pernah sholat di kasaf Allah. Di kasaf itu dibuka hijabnya kayak sholat ini. Jadi di kasaf itu apa? Dibuka apa? Hijab. Terus saya melihat surga. Saya spontan ingin masuk, tapi saya ingat karena masih di dunia. Dan saat tadi spontan melihat neraka, kata Nabi, saya kaget kemudian mundur. Artinya apa? Kemungkinan seperti itu tuh ada, tapi bagi yang kasaf. Tentu Nabi nggak boleh dibahasakan jadzab, itu kasaf apa? Nah, untuk warasatul anbiya mungkin jazab. Nah, gue kaget panjang. Dengan sholat tuh ada bom. Wah, kaget. Utawa eling utange. Atau dengan sholat neng omah krungu bojone banting piring mergo kurang blojo. Oh, kaget. Gak jazab. Tapi itu justru sah. Mergo kaget iku ora ikhtiari, napa? Jadi kemungkinan saya iku telu. Kasaf, jazab, kaget. Mergo kaget iku ora apa? Ora ikhtiar. Kayak milih nanti. Terus kemungkinan keempat goblok lah iku. Tapi kan kita diajarkan husnudzon. Jadi anggap aja kabeh sah. Ya maksa, husnudzon ya butuh potongan ya maksa. Saya tak wari bahasa Arab ya, karena saya itu risau juga. Saya ini termasuk, saya itu pernah punya takriran tentang alfiyah, sehingga saya tahu banyak lah tentang bahasa Arab. Tapi problem di Indonesia itu biasanya hanya belajar nahwu, tidak belajar istiqmalul Arab. Kenapa? Tidak belajar nahwu itu ya baik, tapi tetap kita menghormati istiqmalul Arab. Ya kayak ning adat habaib lah. Itu kalau satu orang pun kan dibilang antum, napa? Padahal satu orang harus